Rotok. Kowe kenal saiki. Aku wis suwi kan. Suwi. Kuwi melit-melite dalang kene ya iki. Lho, masa pelit? Dalang kota Pasuruan pelit. Iki ketu apa padi? Aku iki kurang piye to? Ya tak silih ya ora oleh. Nah, karepku ya tak silih ora oleh, tak tuku lah. Ya ora oleh. Heeh. Apa nih? Brengose. Rene. Sungawara. Parengasno sinten nuwun sewu? Kula. Nggih. Sucipto. Wah, alah jenengan to Pak Cip. Masyaallah. Kenal ya? Eling ning kan Pancasila karo Pak Arisawono. Jenengan teng perapatan niku to? Mboten. Mas, Pak Cip sapa? Lampu merah. Saiki lak wong edan iki kok. Sanes. Sing endi? Sing perapatan Kanigoro. Toh. Jenengan teng Gunung Awi. Ora. Jenengan teng pundi? Ning ndi ana. Oh, nggih pun. Kesane pun. Kula mboten manut jenengan sakniki. Nggih. Ngerti kok kaya ngene tet genah tet. Nyapa? Isin aku pasang tarik. Nyapa kok isin? Aku wis kadung tak gayekne ora tau tanggapan merongos. Lah nyapa kok isin kuwi? Iki isin lah ngene. Gusen ning kono ngerti ngono aku menenge mesti lu. Sapa? Lho Gusti aku ning kono tak biasa. Bapakku kuwi man samu. Lah iki ngerti kok kaya ngene ora usah pasang tarik mesti luweh-luweh lah ngekeki ngono lho. Lah sing pasang tarif sinten? Napa? Sing pasang tarif sinten? Lha ki nang jenengan amen brindil lah. Wah, Ngenyang. Mosok kenyang. lek sing nyalang dalang siji. Benten. Beto lek sing nyalang Gus Ipul. Wah, Nggih. sampean dhuwur-dhuwurne. Mboten nate mbok sumpah nuwun sewu lho niki Nggih. mboten buka. Nggih, terus Padi piye? lho nggih. Beliau. Bapak kula niku kalih kula. Niku pun ngeten. Nggih. Maksudnya Lah piye? saestu lho. Piye to kuwi? Bapake Guse karo bapakku ki Dulur. wong adoh. Saya ora ngerti piye to. Iki Piye kowe iki kok segenap iki lho. Iki diomongin kene iki. duduk teko bapak tapi saking ibu. Oh, Ngoten ibu. nggih. Ah, ibuke bapak menika kalian ibu kula menika Sudul gandung. mboten tepang, ora kenal. Ngoten nggih. Tunggale Nabi Adam. Nggih. Niki acarane luar biasa. Nggih. Menika disiaraken YouTube. Lah YouTube Mas, YouTube. Tulisannya nek BNE barang lho Mas. YouTube. YouTube nggih to. Nggih. Menika katelah jenenge wayangan napa spiritual. Lah, Visual. Apa spiritual Mas. Virtual. Apa Dudu, sih Mas. spiritual iki? Dudu visual, sualan. Nggih, ngoten nggih. Sualan. Sualan luar biasa. Sualan niku katokan, ngoten lho. Nggih, leres lah. Dadi lek katokan iki mung katok tok. Nggih. Mboten ngagem klambi. Nggih, leres. Niku, Nggih. nggih to? Nggih, Pak Dalang. Nggih, makane ya titik angka sing. Nggih, Nggih, mboten nggih. napa-napa, Sing matur kenyang, mbah nuwun, matur sing- mbah nuwun. Nggih, Sebab padha-padha. menika merongos pun mboten saged napa-napa. Nggih. Kula niku sakniki teng griya nuwun sewu Gus, kula menika mboten ndagel mawon niki buka sinse sakniki kula niki pengobatan. Sinse, Apa kuwi? pengobatan. Oh, Lah iya piye ning omah wis ra nek ora nek po amen atul bataku karo pape. Jarene Mas Percil, Nggih. koyo nyambi dukun pijet bareng sampean. Alah, mboten niku. Lah, Wah, nika sakniki pijete pun mboten pijet sakniki Nggih. pun anu totok. Totok wajah Iki terkenal kabeh Percil gitu. Lah, alah kula niku nuwun. Kabib nuwun to? sewu. Kabib. Kabib ngawur kabib bakul titik kabib. Kuwi piye to karo Mas Awa? Kuwi kok iso kabib ki Mas apa sing piye? Habib. Oh, itu. Aku bukan itu. Tabib. Lah. Tabib Tabib, Percil nggih. khusus totok. Ya. bahkan totok. Nggih Nggih, niki ditotok. mboten pijet malih sakniki. Ngoten niku pun mlampah-mlampah ta putih-putih mbok pilih jenengan napa? Sakit napa? Mboten sakit. Alah mbok sakit mawon. Mboten. Mumpung panggih kula. Nggih. Jenengan sakit. Lah niki saestu kenging dibuktekne ngoten kangge dulur-dulur Pasuruan teng iki. Nah, tapi luar biasa pada terasa ngomong niku sing penting acara bengi sukses lancar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berkat lantaran Ah, Ibu Sipung ah, awake dhewe Bapak. diparing rezeki. Wah, wis ngerti kok kaya ngene. Sesuk mesti sering rene aku. Wis ngerti. Ora ditanggap Panggilan. dolan rene. Lah nyapa? Ngresiki gedung gedine sakmono. Kowe ora kelingan to? Yo. Bapak iki nek senengane parikane. Lho tenan. Heeh. Enek inul dipangan ula. Heeh. Gus Ipul kula nyuwun sepura. Parikane apal aku wonge. Nek awakmu apa, Le? Aku enek apa kuwi jenenge? Aku apa? Inul. Inul ya? Iya. Enek inul di nggo pitik. Terus? Gus Ipul aku njaluk dhuwit. Ya
biasanya terus ngono kuwi aku lagi gawe mbiyen. Nek saiki ya ora tet nyapo karo Mas aku. Mas, Iki napa? kula niki gumun kalih jenengan. Nggih. Seragam ini kados Pak Pak Wali Kota kali Nggih, Pak wakil. Wali. Nggih. Lho nggih wis meh. Niki lho seragam iku. Lah menapa terus lak kula niku Bupati Blambangan. Katelah minat. Periode yang akan datang kula Nggih. kali adik kula percaya niki ajeng nyalonaken. Nyalonaken apa? Bupati mriku. Nggih. Calon Bupati Mojopahit. Napa janger napa ketoprak niku nuwun sewu. Niki acarane luar biasa lho. Sindan sampai kelumpuk nggih jenengan nggih. Nggih. Pinten mawon menika setunggal kalih 3 sekawan gangsal. Wah iku sego gede-gede to kan iki. Masa sak mene iso ngene mungkrut ngono Mas aku. Niku ngeten, Tapi Bondowoso. Cirose niki dulur kalih jenengan. Nggih to? Sing pundi? Nggih sing luwung dhewe niku. Nggih niki nggih sederek sedaten niku budhe kula niku Mbak Yu. Nggih. Niki budhe Antri. Nggih. Niki Siti. Nggih. Damel nggih. Ya apal lah. Aku kira tak apal mripatku saiki burem kok. Iki sementing ngene hibur tek ora usah ngomong angel-angel. Niki sing nonton niki pun ribuan orang. Lho kula tingali teng YouTube. Alhamdulillah. Alhamdulillah acara seperti ini harus kita lanjutkan. Sebab Betul. napa lah mboten dilanjutkan mboten saged tumbas beras dagelan. Mata. Tapi ya sing luwih becik ingkang luwih leres niku penting awake dhewe tetep ndongakne dateng Bapak ingkang sampun mimpin Pasuruan Wali Kota Pasuruan. Mudah-mudahan selalu sehat. Amin, amin. Selalu diberi rahmat. Amin, amin. Masyarakatnya juga tetap rukun Amin. dan solid. Luar biasa. Seni budaya harus kita junjung tinggi banget. Kita lestarikan. Senengane sholawatan. Aduh, awakmu dhewe aku ora tak apal. Ya, awakmu dhewe. Pasuruan iki kota santri. Ya. Anu, tintingane. Tintingan apa maksudmu? Jaluk pelok. Pelok. Anu Mas, pelok selindro dicampur boten kenging nggih. Dicampur kena didol ae. Nggih, apa lah? Ora apa lagu? Apa meh? Salatullah salamullah. Iya. Kerjakan macam plang ding ding plang deng plang ding ding plang deng plang ding ding plang deng plang ding ding plang. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Oke, siap. Nun sewu nggih, kula lajengaken riyen. Nggih, Jenengan rokok mboten napa? Mboten. Mboten dirokok. Mboten rokok ta? Mboten nggih. Kangge pangeling-eling. Nggih, hitungan. Yen mati donya ora melu, Bojo ayu wis eneng sing nemu, ning kuburan keloro-loro, anak bojo ra gelem donga. ning kuburan padha tangisan. Anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Apal ora? Ayo tak kekekne. Ki dadakan lho iki. Aku sembarang pokoknya luput kleru lah ya wis. Niru aku lho. Iya siap. Menungso padha ilinga, Yen ra eling dudu menungso. Lah iya lho, lara eling berarti kan kewan berarti dudu menungso. Kan tak sikat. Lah awakmu apa? Aku percil. Lah apa sih? Loh, iya aku menungso. Ya kok tenan kok
Mas aku ngomongi wong kudune sing eling tenanan, eling marang sapa wae. Nggih Mas. Menungsa padha elinga Yen ra eling dudu menungsa urip ning donya aja sembrono besok bakal oleh siksa urip ning donya aja sembrono yen to sembrono besok disiksa salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah siksane apa wae ya tergantung karo kelakuane yen ngapusi disuwek cangkeme yen ngapusi kekrek lambene yen ngapusi suwek cangkeme sapa kancaku dhewe lah wis sebab kowe gampang ngapusi wong wedok ora lah diapusi tok lah niki wong tanggapan mriki ngapusi lho Pak Dalang niku Nggih. wong gene tanggapan ngomong tanggapan aja sok ngapusi wong wedok masa to bojomu merongos penono bojoku ora lah merongos nggih lho Lho, nun sewu lho modot. ngeten iki nun sewu lah kula mlebet ngoten assalamualaikum lah kok bojone kono metu nika lawang waalaikumsalam merongos kok ngene joben ganti kaya ngene iki kuwi merongos mergo nganggo pasangan nek ora nganggo pasangan tansaya modot nun sewu mbok bilih kula tak nyobi ngeten iki bareng Monggo, monggo. Sing pundi niki Pun sak karepe panjenengan. Niki lho bintang tamu mau. sing niki riyen nggih Nggih, cobi. Mbak Yu iki ngomongnya Inggris Tet. Roh aku sapa ora kuwi what's your aku suwi ning Hongkong penjara setasi ya. Telepon lho sing telepon. Bingung aku ning Hongkong. Angkrek tenan. You singing. Good evening, Master Chief. Yes. Good evening. How are you? I'm fine. And you? Thank you. I'm You fine. sitting ning ndi? Aku lho kok you kota lho. You home industry. UMKM. What do you mean? nyapo kuwi Aku kok ora kena. anu Mrs. Mrs. Seres piye kok iso Mrs. nek lanang iki lho Mister Wes Mrs. Good night Good evening. Oke. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Malah hitung-hitungan pecah goblok. Nyapa malah itu. You like food and Indonesian and Java food? Yes, I like it. You like food what? My favorite food. Apa nih? My favorite food. Yes, yes. My favorite food is boto. Botok. wah botok tikus Kok iso botok tikus sih lho? ati sing dikukus Oh iya. You like botok? Mm-mm. It's very Simbu. delicious. Botok sembuat. You like sembuat? Boto melanding. Oh melanding. Oh yes. And You you? ayam, burger, Burger. and pizza. Really? Willy, Kamu nggak kere untuk tuku? kere. Lah terus kamu kere tuku burger? Bisa? I nyopet atau nyolong ay. Oh, maling. Iya. Dasar ini penjoro. Iya, lah ada apa-apa. iso ngomong Jawa lho Ya, anggrek ngerti ngomong Mula aku Jawa. ngerti iki. Iya, ngerti. Jenengan iki di penjara ning Hongkong dudu perkara imigrasi. lah Betul. Lah kalau jenengan iki apa? Hayo. apa iki Piye? Ya maling. kebanyak ngomong Karo Mas Yudo niku. Iya. sing sini we Sampeyan kok ngerti? Ngerti. Nyolongi apa? Ngerti? nyolong apa Cawete wong wedok. oh iya kan Heeh. Apa bener apa ora? Ancane kono Bener apik apa ora? yo, gambare Bener apa ora? Bener, awakmu kok iso ngerti yang. Kok iso kaya wong gedeng. Aku lho. kok. Awakmu kok iso paham. Ya aku ngerti. Sampeyan rene motor kok jam piro? Aku mau. Jam piro ya? Jam sekawan. Sekawan. Heeh. Sonten. Nggih. Kali sinten mawon? Kali bojo kula. Jenengan bau dereng kepanggih bojo kula. Bojo kula. Bojo kula sing endi? Lah niku bojo kula wonten mriku. Panjenengan dereng kepanggih. Dereng. Oh, mangke tak terpangking nggih. Nggih. Mas Perci kula sajake kangen sanget sekali jenengan. Alah jenengan kali bojone iso kangen-kangen karo wong. Iya, maksudku. Leh. Piye iki? Lah tak sikat. nyapok tak sikat
Ya ora apa-apa jenenge kangen seduluran kuwi iki lho. Suwi ora jamu. Heeh, jamu godhong Telo. suwe ora tak ketemu kalih. Ora suwe. Piye to bocah iki? Ngono ta jangkrik. Suwe ora jamu. Jamu Jamu godhong pisan kantil. godhong apa? Kantil. Godhong kantil. Suwe ora tau ketemu pisan karo tak percil. Lah ngono. Oh, ngoten. Ah, Nek dia karo cil. Heeh. Suwe ora jamu. Suwe ora jamu. Jamu pisan Jamu pisan, godhong karet. godhong karet. Kelet. Loh, iya apa to kok? Nyapa kelet. Namanya siapa? Jenenge siapa, Mbak? Jenengku sapa ya lali to? Nur. Ganti Nur to. Ru pokoknya ngene kok jenenge Nur. Ya namanya siapa namanya? Siapa jenenge? Siapa jenenge? Agi. Oh, Agi. Lah iya Nur Agi. Iya, Nur Agi kah? Nur sewu. Inci Mas Persi. Mau lak dereng nembang to, Bos. Nggih. Menika nembang napa mawon saged. Nggih. Kula ngertos sebab niki daleme lak teng Solo Nggih, berarti Karanganyar. Karanganyar. Nggih. Ya lak sakniki sering teng Jawa Timur. Nggih. Niki nembang Jawa Timur luar biasa. Banyuwangi istimewa. Nggih, monggo. Saesti iso. Nggih. Lo. Nggih, Banyuwangi. No. Monggo, monggo. Yes. Tak uji jenengan. Ya. Iso bahasa Inggris tenan ora? Lah yo Lah sekoni lah. Madura kuwi goblok. Piye to bocah iki kok masaku. Aku pingin ngerti jenengan iku mong sombong apa iso bahasa Inggris tenanan? Enggak iso Mbak aku sumpah. Alah. Sumpah enggak iso. Nek siaran ini bahasa Inggris piye? Rais. Oh, betul pintar. Tepuk tangan. Kempane aku kok cah taun ngene. Yo, Lagel wis taun-taunan. Oke, kalau nasi itu rice, kalau panjang, Long, pintar. 100 Cak Persil. Kalau nasi panjang, rice long. nggak bisa. Long rice. Nggak bisa. Long rice. Goblok. Ya itu bahasa Inggrisnya long rest. Long No. rice. Lah Nasi apa? panjang itu long rice. Lontong. Lontong. Nasi panjang, lontong. Lontong. Oh, iki jebul angel iki jamu. Nggih. Angel. No. Yo, Cak Percil. Nggih. Nun sewu nembang mawon nggih. Nggih, Kersane monggo. sae. Nggih, Banyuwangi to. Nembang apa? Iki ning Jawa Nembang Timur. apa? Sembarang. Selendro, pelok apa pelok barang? Plendro. Slendro. Plendro. Selendro, Mas. Nggih. Sik enem iki. Oh, nom kabeh. Ajeng napa nih niki? Ngentek-ngenteki caci. Napa niki? Bawa Bapak apa? sembarang. Sembarang. Banyuwangen. Sembarang. Oke. Banyuwangen. Iya, Bos. Nggih, Mas. Lah, ya tau diomongi sumaran iki. Mbak entak ngocak sekoli-sekoli ben. Beli cilik-cilik. Berdingkok. Apa lho? Apa? Beli cilik salah di sini lho. Berdingkok ben. Saiki. Nggih, sakniki. Nuwun sewu gimana? Nggih, monggo. Derek latihan nggih Mas Persil. Nggih. Jelas, teteke dhuwur. Wangi cantik. Irunge mancung. Mancung ya ngene urung mancung apik timbang di pesek. Ora apa-apa. Aku sing kangen ya peseke. Iya kangen pesek ta. Pesekmu. Lho, wong kangen karo pesekku kok. Kan, Mbak. Ya ora, aku mundhek kok. Monggo, samanten, Mbak. Yo! Enak to sing kopek-kopek. Wong bagus nang Isun kedani. Solidan. Terus napa? Esok awan yo te alon-alon biyen. Wangitan sakelingan. Iki senengane Cak Percil iki. Nggih lho. Semane lirik ane Yo ngerti lho. tansah gawe atiku tekan. Apa iki? Apa iki apa Tik? Apa iki? Sing jenenge lagi
pengen ketemu kangen gitu. angel lho wong luar iso kaya ngene. Gandrung, gandrung. Gandrung apa, Mbak? Gandrung marang trika. Apa ora krasa atiku mung marang rika. Tambyane apa? Tambane apa, Tek? Kudu ketemu. Kudu ketemu. Kudu ketemu. Deng deng tuler. Sampun. Tak terusne ya. Apa? Sampeyan ini karo aku engko nembang tak terusne. Ya. Ulan andung andung ya ramatuwa saben ulan saben taun sinare tandra dewi alamat kepilu padang mendem jadul bakalan urung ulan andung-andung ana padang ana mendung alamat tangise wong lanang hang gedung yong yong ke apa doyong awak kula yong yong ke apa doyong awak kula nyecel dangdut masih iso ora ya oke meskipun gamelan niku kula ajar ngoten kersane sikrek kersane kaya nyu nata Wah, coba ya. Sotik kok iki. ngono ulan andung andung ya ramatuwa saben ulan saben taun sinare tandra dewi alamat kepilu padang mendem jadung bakalan urung ulan andung-andung ana padang ana mendung alamat tangise wong lanang hang gedung yong yong ke apa doyong awak kula kelok he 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 yong yong ke apa doyong awak kula kelok terang tang terang teng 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 Iso ya. Ayo, Dangdut Mas, barang ya. iso. nggih Wah. niki wong kula ngatasi pun saged Yo nggih. Yogane cek nom-nom, nggih dasare yo pinter-pinter. yoga nom-nom Nggih. sinden ayu-ayu sik nem-nem Nggih. lho Lah niki anu Mas Percil. Apa? Niki mbok menawa Pak Wali Kota badhe ngoten nggih. menika oh siap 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 Minggah siap panggung nyembah Mbok Manawi wonten oh lha niku Bali. mriko wonten mriki punan wonten pundi? sampun lah wonten mriko Mboten niki Mbek kersa nggih cobi Nggih, nuwun sewu, ditani. kersane di Bapak Tes. oh nggih nggih Empun kula teng mriki mawon. oh jangan Oke lah nika. Wis golekno dhuwit kok ngono munggah bisa. Lho, nggih Kersane awet enom Bapak niku. nggih Nggih. jane genahe ngoten niku Nggih. Pak Percil. kula niku kuangen kula Kula nggih kangen kali Satu, jenengan. ning ngaten iki mbok pilih seminggu sepindah. Sekeco ngono lho, wis suwi lan ditanggap. Kelajak kuwi lho. Nggih, nggih, siap-siap pokoke sehat. Wis mantep pun berdua. Iki sampean gendong-gendongan iki sik. Lho, bareng nggih. Kok Jane aku pengen lah Pak Oh, Wali Bapak. Kota naik sini ya. Anu. Kalau nggak dekat saya aku khawatir loh. khawatir Kenapa? tak nyawer Nggak nih kan. tempel. Mas aku itu ndak diperbolehkan. Lah gimana? Kersane teng mriko mawon menyimak kita-kita itu. Lah, Oh, kudu sing berkarya. Lajeng, Kudu sing tenanan. lajeng bar mirsani awake dhewe pripun? Ya ngene lho jenenge ngonane dirembuk keriae.
nyapa dirembuk ngarep-ngarep ndak enak ngono lho. Depan umum. Nek pesaru. Nggih, nggih ngeten lho Bapak nuwun sewu niki saking rencang-rencang. Mbok pilih nomor rekening kula nggih tetep niku. Kula anu lari-lari mawon. Insyaallah sing bagian ngarep niki pun siap kabeh. Siap, Amin, siap, amin, siap. amin. Matur nuwun. Insyaallah. Lho. Iki luar biasa. Pak Kota Pasuruan iki luar biasa. Akeh iki aku ora dienggo seneng-seneng dhewe ning masyarakat ya wis dijak seneng. Ya, lewat YouTube itu ndak masalah. Iya, prokese ya. Lho akeh penontonnya akeh banget tak Lah, delok. Nggih. Kata Tapi mestinya YouTube Mas Percil juga ikut mestinya. Nah, ngeten Pak. ngene. Sik kula rembak piye nggih. Ya. Sebab ya penggawean lho ya. Iya. Awakmu. Ya gak apa-apa langsung wamu kae saiki tak kei dhisik gak apa-apa. Ngeten lho, nuwun sewu. Ngono lah. Matur nuwun mboten sekecong. Ngeten lho, mbok bilih sing luwih sekecong napa mangke kula mriko ngomong genang-genan. Ini kata-kata mangke nyuwun. Genang-genan. Udah lah genang-genan kan langsung kula telepon mau saged. Nggih. Kula ratos siap. Wis siap Oke, pun kula terus laksanakan. kula mriki menikmati ini lengkap niki teng mriki. Oh, cek. Alhamdulillah. Komplit. Sampean seger enak nih harga corona. Harga corona. Mboten apa-apa Pak, penting rutin ngoten aku niku. Mas Percil, harga corona sing nyalang dalang mati sek. Sek kula sek. Nggih niki lho kok jenengan kok nggih tepang dalang niki beh. Lah ngenyang iki jan kok kacang lho. Dadi lewat kene. Ya ora ngono kapan meneh. Lah nggih. Gak Percil iku. Tapi luar biasa. Niki Mbak Yu sampun apa dereng? Kula manut jenengan lah niki. Nggih. 2 apa 1? Loh, iki iso Kalih nggih. Nembang kalih nggih. Nggih. Kalih. Monggo. Kalih. Nggih, nembang malih. Yang setunggal monggo nderekaken Oh, jenengan. nggih. Monggo. Napa? Sembarang. Lah niki manut jenengan kula. Lho, malah mringis. Malah ngetoni gusine sing Lah aku reyek. Aku kan ning panggung kudu gembira. Oh, iya. Nyawa Karena menghibur. Iya. Bener, seniman itu seperti itu. Wes to mesya awake dhewe iki mau kowe tukaran karo bojomu. Wis tetep. Ning kene yo kudu gembira. Niki mboten nuwun sewu, mboten namung saking pundi Hongaria. Nggih. Ya, Bang. Polandia ya teko. Lah nggih. Oh, ini teman dari Polandia. Iku koncoku wae. Monggo, Mbak. Koncoku TPA piye? Oh iki asli Polandia. Saking Polandia. Asli. Oke, saya wong telu saya pas saya. Tepuk tangan untuk Pak Percil. Pokoke tebeh-tebeh niki Gus niki. Hongaria. Nggih. Polandia. Polandia tapi menika kelahiran Gaza. Niki asline. Oh, kelahiran Gaza. Nggih. Iki koyo striker ae lho. Wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih, Wilujeng dalu. dalu. Kumpul, Mbak. Kumpul, Mbak. Bapak Wali Kota Pasuruan. Nggih. Bapak Saifullah Yusuf. Iya, siap. Terima kasih. Mbak Agi kan saka Hongaria. Iya. Nah, aku saka Turki, Mas. Turki. Iya. Turki itu mana? Turut kiji. Oh iya, terima kasih. Namanya siapa? Mohon maaf Injih, anu dipun tepangaken warga masyarakat Pasuruan. Kota. Kota Pasuruan, Mas. Iya, tapi yang nonton wis oke. Ya, kan semuanya. Iya. Nama saya adalah Litiana Dewi Koronawati. Oh iya. Menyesuaikan. Menyesuaikan. Jeneng iki menyesuaikan. Menyesuaikan. Sesuk enek angin lesus ya tetep tak kayak lesus. Soalnya aku belajar nyinden pas pandemik, Mas. Iya. Oh, baru aja. Baru. Jen. Tapi alhamdulillah saya sudah mematuhi protokol kesehatan. Tadi masuk ke sini saya disuwek sama Swab anti-bek. Lah ya kuwi lho, Mas. Nun sewu pareng arspa sinten wau? Litiana, Mas. Iya. Biasa dipanggil siapa nun sewu? Liti. Liti. Lamone Mbak. Kalau wanita itu melambangkan kalau dipanggil biasanya nyi. Lampone dalang. Kalau laki-laki itu ki. Karena Jawa. Jawa. Itu. Mama ki cip. Ki Cipto Mojoro. Nah, Ono Pak Percil. Ya Mas Percil. Kapan munjenang abang iki? nek putri iki disebut nyi. Oh. Nyi Agi. Nyi Agi. Oh, jenenge jenenge Sulis. Nyi Sulis. Dewi. Nyi Dewi. Dan awakmu? Nyi Iya. Ndak usah, Pak. Kamu jenengmu Liti to. Wis ora usah diomongne wis pokoke nyi kuwi lah ya wis. mohon izin Gusipun. Nyapa kok izin ape diceplono penjara ya kok izin. Nyapa izin barang lho. Lah aku lah yo wis suwi to Mas kangen karo Gusipul kok iso rumah sak. Iya. Iki mau wis dirasan-rasani lho Nyapa? Mas. Lah aku iki ora oleh mulih lah aku bar kok kene. Masa ngono apa? Ya jelas aku arep dituku to Mas. Itu apa? Ya dituku gawe seret-seretan anake. Geser seret-seretan ono. Dik. Apa nek pager gerbang. Kayak bentuk gerbang ngono lho. Iki nuwun sewu, Mbak. Nembang sistem Bapak. Oh, Iya, nembang Jen. apa, Pak? Jeneng Banyuwangi to? Banyuwangi. Oh, bawa Banyuwangi. Ujung Mas. isi. Ujung isi. Lah nek perkara Hongaria musuh aku ya entek Mas.
Adoh no Mas. Ya rijik no. Lah aku rong lahir iki wis apa-apa belajar lho Mas. Iya. Nek kandungan iki aku wis belajar. Iki Melu dalan sapa wae? Lho, ben mboten sombong. Pertama niku almarhum Kinarto Sabdo. Iya. Almarhum Ki Hari Bawono. Iya. Almarhum. Ya sapa Loh, nek. kok dalan iki kok mati kabeh? Lha panjenengan kula sinden pageblok lho Mas. Nek kok iso ngono kuwi nyapa? Pokoke sapa ae dalang sing tak eloki mesti ninggal. Sapa kena ngono. Sapa? Ki Cipta Majarata iki. Kok Cipta Majarata piye ta? Icip Kicet to. Sabdo utama. sabdo utama. Dicipta Sabdo Utama. Ya ora iso no. Lah sebab e? Lah kono KTP seumur hidup lho Mas. Oh iya. Gak iso. Sehat Gak terus iso. ya. Sehat. Anu jatuh. Nun sewu badhe nembang napa Mbak Yu wis nembang Wis sampean matur matur. Mbak. Ya awakmu. Alah nyapa jenggong barang nyapa. Nembang apa kok? Behem lho Mas. Dem ya. Selindron apa pelok? Nyuwun ingkang klasik napa ingkang rekreasi Mas? Tuh, alhamdulillah. Kreasi. Kreasi. Kreasi apa kreasi? Paham ya iki. Kuwi lho kreasu lho kreasu. Oh ya ampun sia-sia to wong padha wedoke lho. Ngene-ngene dandanku ya ora Ya mrene bae kok Mas. aku tekane kok suwe ki ning ndi ae. Lah kurang ajar Mas Percil. Wong takon share lokasi lah kok di share lokalisasi. Akhirnya aku nyasar yang teretes lho Mas. Nyapa biayane kan kono Apa ning kono? Kesasar, kesasar. Kok iso tekan kono ki nyapa? Jajal to jajal nembang apa kaya Mbak Yu ku lho. Iya, iya, Ngomong, Mas. eh. Sik jarangan iki anu, wong wedok asli. Asli kula. Tapi kok kenapa kok perasaanku koyone Ganjel ngoten nggih, Mbak. kaya anu, apa iku jenenge? Ya biasa nek wong wedok Mangko iku mesti enek cendol. cendol. Disenengan. Wedok kok enek cendole lho Mas. Kowe wedok tenan apa ora wedok ya Yu? Lah niki apa? Wong wedok kok duwe ngono. Niki kula suntik. Sotik solikin. Iya. Silikon solikin. Rumang saku Mbak Yu. Biasane wong wedok nek kalah saingan ya ngelek-ngelek kacan. Oh iya. Wis buktekno. Buktekno nembang kok sing apik, Nduk. Ah, Gus Ipul wis ngerti lho kalau sinden sing anu kebaya ireng ki lho jan kimplak-kimplak kaya duduh gulu. Alah. Kok mesti kimplak-kimplak nyapa. Kaya dudu soto. Kok mesti ditumblir nyapa. Nembang Mas. Nembang. Nyun sewu dalang kula badhe nembang. Monggo, monggo. Nyun sewu. Nggih. Alah iya ya wis to. Matur nuwun. Nyapa matur Oh, nuwun. matur nuwun. Apa wis dikai kowe? Wis dikei. Urung ya Mas. Ini nyapa matur nuwun. Ya sapa ngerti engko lali. Oh iya. Kok ngilingne. Nyuwun anu pelok silindro Mas. Loh, Sindrom pilok pilek. iki pilok tok, selindro tok. Mas Percil. Mas Percil. Napa? Aja nemen-nemen nek gelungane lugur kaya rondone bemo iki. Nggih, Pak Cem. Aku ki sinden profesional lho Mas. Nah nyapo mbok ajari. Yo ben aku nyanyi pelok silindro, aku pelok tok Ya silindro tok tok. karo musisi tak buang lambe musisi lak. Iki ki sinden dikenal kuwi iki. Iya ya wis rono-rono. Silindro Mas, silindro Mas. Nyuwun anu ting-tingan saking gong Mas. Mbak, ting-tingan iki kok kono teko ndi Ting-tingan kene. iki gamelan. Gamelan terbang. Ya nek gendar biasa. Lah aku sing luar biasa. Oh iya iya. Anut wae. Silindro Mas. Nggih. Nembangnya apa to? Nyuwun anu siruning mawon. Oh, Sriune. Ting-tingan Mas. Kowe iki budek kok piye to? Nah kaya ngono kok banter kaya ngono ora krungu lho kok ngono. Lho, anggotane tambah setunggal. Ora iki son. Iki son. Sek. Ya ya. Sri. Ya ngono lho. Sri. Sri Huning Mustika Tuban Alah buat tresno Alah saboyo pati Mariam soto Laila Mariam soto Nyapa teko Mariam Soto iki lho. Ketoke Mas, aja sia-sia. Iki ketoke jelas sing grogi yoga-yoga iki. Lah kok grogi. Lah nek bui sinden profesional jelas grogi. Lah Mbak Yu lho ora apa-apa Ora apa-apa iki lho nek leret. Biasa. Ganti Mas, ganti. Ganti di. Gebok asmara. Lah ya, kuwi lho paling kena. Yen liwat kuwi lho paling kena. Pian liwat, aku kelingan. Lah iki lho jong lho. Aduh bokae, abien sanggup teren Mariam soto Laila. Sing gak Mariam Soto enggak enek. Sing langsung lho. Ya jelas, jelas. Aneh lagu saiki aja gek gamelan Aja jendak tok. ya sing modern sing Dak tok modern. modern Sing modern. Apa Mas Jalok? Sembarang. Sembarang ya. Sembarang apa?
Apa Mas Dal apa? Aku ki sak lagu apa pengen ngomong, aku iso kabeh. Losdol. Los Dal. Iya, losdol. Jajal. Iringane apa Mas? Jaranan no. Jaranan. Kan yo kena to. Ayo. Nadane Mas. Loh, nyapa nggih nada. Jaranan iki lagi nada. Mas iki kendang tok tek ngono aku iso nyawa. Oh, jaranan nggih nada. Iki nandakne arepe anu mangkat. Angel iki. Sindene pacip ya angel. Dalan Mas kan kota. Iya. Los dolandang rene yo los dol. Los dol. Los Dal karo masuk dal. Kowe kok kenal dal. Maceduh to. Ih, sing apik yo. jan ki sio-sio karo aku. Delok to, mripate saya. Sik ta. Iki aku ini bar mlebu rumah sakit lho. Nyapa? Lah gara-gara iki kurang ajar. Lha apa? Halen kuntek takon tukulim ditukon Alteko. Walah. Lah aku kan wis Jabut katut cak Nganggo kokone. tlutuhe nitu lho. Wis. Lho Mas, lampune mati Mas. Mas. Ini lho malah kayak kupang kowe. Ya wis ngono ya wis. Adikku Arjuna. Alah. Aku malah kok Bunta Dewa. Kan Mbak Ye ben nembak. Mbak Ye, Bang, Mbak Ye. Ora iso nembak. Jenengan. Jenengan mau, ini ki wis bosok niki. Ora i seger. Loh, ngeten niki seger. Seger. Oh, berarti ngejak Nek niku. wong anu wong katarak seger. Oh, ngaten nggih. Mbak Yu mawon Nggih, nembak. nyuwun Mbak Yu. Monggo Ndara. Se nyuwun sapi gunung pelo. Lah. Oh. Lagi nyamar nggih. Alah aku nek capek gunung ya iso. Lah mlayu Mariam soto. Kayak duet karo aku. Duet nggih. Anu dijengkleng napa mboten? Kersane jenengan pripun? Oh nggih. Manut mawon kula. Siglek ya. Cak Nur sewu nek Pak Cip. Anu nyuwun sewu, Bapak Dalang Nggih. ingkang kula hormati. Nggih. Niki kula angsal jengkleng napa mboten? Angsal. Angsal nggih. Sinten sing badhe panjenengan jengleng? Nggih anu panjenenganipun Pak Agi. Nggih, karen dhisik. Oh ngaten. Kula saged jengleng panjenengan. Ucul. Nyapa? Jepret. Jan kurang ajar. Apa enek sinden kok dicepret? Lho ucul ucul deyet jare. Nggih, caren. Kula saged tebu. Oh Tapi nggih. Nggih, Bu. Nggih. Bu napa Mbah? Mbak. Jaluke mang kaya dik malah. Kumat. Sibu. Kula mboten purun. Lah aku sing arep cek. Tak jenglang sik. Ayo Mbak Yu. Piye Mas Percil? Ya istimewa lah jengleng wong barat kok. Ya mulus. Tak tekak-tekakne. Iya. Cah nom-nomane ora semangat ya ngono. Iret. Wis Loh, asam urate kenek. setruke kumat. Sithik. Sedruke kumat Mas nggih. Iya ya kok iso masak. Jenengan iku mangke saged umbul. Saged, kula Nek, niku ningali mangke- situasi. Lho, mangke nek jarite suwe terus Boten. anu kentange metu. Lho, Mboten oh niki kentange pun kobong kok niki. anu kentang ini pun klodol. Ngapul kaya bahas-bahas kentang iki lho. Niki lak mumbul nyantol ning terop dikirane. Iki pun kula pun ganti posisi. Ya. Nek mau wedok niki pun jaler. Nah, Iso. Isih saged. Terus piye anu taline dilepas ke apa piye? mboten. Boten, boten. Tetep ning buri dicantolin. Pun Ndak. kula bet-betne wae kula. Itu ndak diikat. Takoni bareng ya angel jak omongan terus. Sakit enggak? Sakitnya tuh di sini. Kok wis dilas. Hai! Urung.
Aja disi. Kode Meskipun jarangan iku kode. pancen nafsu tapi aja disi. Ya aja disi. Pemanasan lho, Mas. Pemanasan bengok. Pak Cip lho atau pemanasan. Alon-alon. Benaman kondusif. Bisa Mas Percil. Enggak muni belas. Lagi kaya berkudu ora arep. Gak iso ndak muni lho. Nek kerutuk muni. Terus. Ora kok penak belas to, Mas. Jajal, Mbak Yu, baik. Terus jenengan terusin deh. Contohnya aja. Di, aja dolanan gelas, Di. Sopo dolanan Sopo? Sopo? Di sopo iki? Lah mosok ora penak belas Ya, kendaraan. sing awakmu iki langkahmu iki sing kleru ngono. Mas Perci ya. Ojo. Napa? Jo. Ojo saiki. Alang kowe wis peteng-peteng. Ayo. Enak ya, ya. Enak. Pindo ya. Tak dong teng dong. Aku lan jajal, Mas. Monggo. Nyun sewu Pak Dalang. Monggo. Tak tuh. Ayo. Kleru. Maju lho. Detak tuh ae jajal. Ngono lho, maju ora mundur. Marake penak ngono. Nah, ayo, detak tuh ayo. Lho, walik goblok. Walik ora mundur. Maju kene lho. Duh, Ya, jajan. delok. Nggih to, kualik iki to. Ngono lho, dadi maju gak mundur. Maju, Mas. Maju. Ayo, ayo. Oh, ndak kena liyane lho. Ngerti apa? Buntute iki ditanani nyambung. Kleru. Lah, ngono lho. Enak nih, Mas. Lah. Maju, Mas. Lah. Kok naneh-naneh to bocah iki. Wong edan. Wape alatane. Terus, Pak. Panas hutan panas
Mas Percil itu nggih. Walah luar biasa. Sawangane kok Digarap sigrak alus nggih sampun, sigrak nggih sampun. Wah, jan kok komplit. sawangane Pak Percil dan semangat nggih. Ketemu. Semangat nggih. Padahal sing bayar dalang lho iku. Katik pandemi pisan. Nggih, kula niku napa to? Tapi yang penting sedulur. ikhlas nggih. Nggih, sedulur. Dongaaken mawon. Nggih, nggih. Benjing saged kuatah rezeki. Nggih, nggih. Tambah nggih. Kula mangke derek sinten? Lho, lha mbok. Ndak ngerti. Tapi malah sapa? Ndak melu. Lho kan ini sapa sing jak? Lho rene sing ngejaki Mas. Lho nyapa kok katut rene? Lah kok anu sinden nekat lho Mas. Wae nek rame-rame tak parani. Iya iya iya. Iya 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 iya. Mbok bilih sinten bilih anu Monggo Bapak. ingkang badhe ngersakaken Wah, ngaten nggih. menapa. Oh, Nggih, ngaten. niki kula anu mon nggih setunggal kali tiga. Kula namung izin dateng Bapak. Oh nggih. Kula kedah diingetaken. Mergo niki kan kalih jam. Oh ngaten lho, lek sampun nggih pun. Mboten niki kula taren ingkang anu kagungan. Lek monggo monggo, kersane dalange mboten. Nggih. Matur, lamun nggih pun Gusti ngeten. Jelas ya nggih. Tapi Niki di- mari nggih nggih. Oh, ngaten, nggih. Tiga kula sarangaken nggih. Duh, piye Lho, carane? lah nggih mboten. Tak tiga dicak. Kowe tak omongi. Kowe karo Pak anu kicip iki mau hitungane pirang jam? Sak jam. Sak jam. Iki wis pirang jam? Ya luweh. Lha tak ono piye, Ya Jan? sing kok gampang lah. Lah hitungane besok. Nggih niki lho. Setunggal kali tiga napa setunggal Wis nggih? bareng ae. Sareng. Kabeh ngadeg. Oh, Mau jare ra. niki. Nggih. Niki sampean mriko. Nggih. Lah niki make genjote horak ngeten. Mboten. Mboten nggih. Nggih, cobi yo. Oh, Ngadeg jiro kabeh. lupat. Ngadeg. Oh, ngadeg kabeh. Kabeh. Sedaya. Yo, Ayo ngadeg kabeh. Kersane pirsa? Calon sinden, calon Lah, cobi Ayo Bu, kabeh. Termasuk Bu Entes niki. Ngadeg. Niki calon-calon sinden yang luar biasa. Loh, luar biasa. Luar biasane piye? Saking bathuk-bathukane mon ketinggal. Iya. Ciri wantine piye, Mas? Lah nggih, saking bathuk nun sewu. Nggih, pripun Mas? Paring asma sinten? Risa. Risa. Nggih. Nun sewu, Nduk Risa menika hobine mak menapa? Deh, Mak menapa? Mama apa? Lho, bocah iki Wis wis mana bendina awakmu lho. wis gendeng bocah iki cak. Hobinya lho Mas? Nggih, mame daran apa? Mame sego. Sekul mawon. Heeh. Putih napa digoreng? Dilawi. Dilawi, enek lawe. Pitik napa ayam napa sapi? Sapi. Ayam. Heeh. Ayam. Potong napa kampung? Loh, ayo. Anu, dipotong. Potong. Heeh. Niki, bocah wedok kok senengane pitik potong, Heng. Mbak, iku piye? Hati-hati. hati-hati Iya, iki, Mas. Bocah kaya ngene iki biasa sok-sok gampang gatel. Wah. Piye gatel? Oh, Jadi maksudnya seperti- iki ngene Nggih, non kan. sewu. Alergi. Alergi. Ngono lho. Dadi sok-sok Aja gampang-gampang gatel ki Iki gatel bocah apane. kaya ngene iki dirabi ndak apa-apa. Daringane ora bocor. Sebab gak gampang mangan sing enak-enak. Cukup ayam horene gelem. Oh iya. Nah, Lah iki, ayo. Bareng asma sinten Bayu? Adik? Nggih, dipun tepangaken nami kula Vita. Vita. Nggih. Vita nuwun sewu daharan remenane napa? Kabeh tak pangan Lah kok iki luwe. jenenge bocah ngragas. Aja dirabi Maksudnya sih- iki wong boros. Maksudnya spesial Nduk, spesialis sampe nopo? Wes sodot lho. Kabeh padahal doser e. Ya, aku sing paling tak demeni anjing kepanasan iki lho. Wah, Apa? mbah. Apa? Hot. Oh iya Hotdog. hotdog. Eh, Bocah iya. lah senengane hotdog ke Amerika-Amerikan. Iya. Lah rabi karo lah ndek-ndek gak gelem senengane mesti dur-dur ngene iki. Iya, Dak. Alah, Kok yo golek sing ndek-ndekan. aku itu kok baduk-badukane Lho, ketara. kok aku lenderean. Kok gak iso memperbaiki kedua? Lah. Iki jaringane bocor. Sing kene nun sewu bareng asma. Nduk sinten? Kula ya, J. Dista, Dista. Nun sewu hobine mak menapa, Nduk? Mam Tiang. Lho. Horor iki horor. Terus ciri-cirine tiang yang badhe jenengan makem nika sing pundi? Ndek. Ndek. Nah,
Patet. Mati ya. Pas. Mboten usah kula entute mambu. Bocah lek senengane ngene iki seneng nun sewu Pak Kudet ora malah seneng manu ora ngono kuwi. Iya. Senenge ndelok awakmu kemampuanmu apa. Itu dipangan. Dadi bocah iki susu pinter. Rambi karo bocah kaya ngene iki daringane ora bocor. Paring asma sinten? Kula Sriami. Sri. Nggih. Niki sing digolek Sony Jos. Ndang Bali yo Sriami. Wis mulai. Iya to. Nun sewu Mbak Sri menika daran remenan napa? Kula. Nggih. Pokoke sing purun iki kula dahar. Ngoten. Sing gelem pokoke. Sing gelem pokoke dipangan. Nggih. Kok daran kok iso ngomong niku terus jenengan niku jane wayahe gawa ning porong jenengan niku jane kudune. Kok daran kok gelem. Lho kula pun lulus. Oh Lulus, ngoten. nggih. Bocah kaya ngene kok aja dirabi Pak Det. Nyapa? Sok gelem omong-omong dhewe. Pulakne wis ngene stres. Kono sing kono sithik. Lah iki jek anu kenyo Lah iki iki. sik sekolah genai. Namanya siapa, Dek? Nama saya Anggi. Anggi, mohon maaf, makanan yang suka apa ya? Makan piring. Piring. Lah, bocah kaya ngene iki ta terus ora usah digawa ning Lah dinding. iki cita-cita dadi jaranan. Anu Pak Cep, jendela cak mana ora sampurna kabeh. Sing kang menika Mas. Oh iya. Rekas Mas sinten? Kula Valentino Rossi. Oh iya. Dino Rossi. Sinten? Niki nembang napa kok suwareng ngeten iki? Anu Pak Cep. Monggo. Oh monggo nggih. Nggih. Nembang monggo. Ayo. Monggo. Judule. Nembang monggo. Oh, lah ya judule monggo. Asli monggo iki pasrah ngono Mas. Oh, Kalau aku njaluk bingung. Judule pasrah Mas. Udu kuwi maksudnya judule nembang apa bareng-bareng sing penting sigrak nggih, Mbak. Sigrak napa? Alon-alonan. Supaya keduman ngene ae. Pripun? Bawa ganti-ganti. Wah, ngoten. Lah, jenengan pun nganggen ngertos. Kula mboten Bawa ngertos. ganti-ganti kabeh. Selendro napa pelok, Pak Cep? Wis terserah sampean njaluk selendro Apa, napa Pak? apa. Blek selendro Nggih, apa? napa Ya, pun oke. manggung tapi ganti-ganti. Nggih. Pun iki gampil iki lare-lare iki saged Nggih, sedal. bawa ganti. Ngoten. Ngoten Iki nggih. wis iki wis dipelajari Kan karo iki pun kicip lho. kabeh lho, Pun jeneng belajari sedaya to. pun belajar Nah, pinter. iki luar biasa sih. Lah kok malah omong-omongan. Awakmu belajar piro? Lah. Mulai karo sapa iki piye to bocah iki? Belajari golek duit. Lah. Oh nggih. Dadi bawa sedaya napa sakit ya? Wis saged pun. Dadi bawa Pun manut tahun sembarang man monggo Eh. bane Mas sembarang. Syukur lek Sinom Betul, Riki. Grendel. Oh jeneng nggih. Ayo. Ayo, ayo. Mm-mm, Ayo. Ayo. Kokono. Ayo. Sinden tak Iya, tes iya. sing. Ya engko tak jaluk ning kok. Kok kene lho, kok kene. Mulai kaya kirik. Kaget ta. Kaya kirik kecepit. Berarti ku sapa kaya kirik kecepit? Ayo. Kirik kok ngelaras. Bejan sio-sio mosok Sedang kaya kirik. Ayo. Lah, Sinom Grendel. Kaget ngegeti Ayo, ayo. kancane. Ayo. Iki lho arepe nggawa bawa Papua. Mbak, aja wong bagut. Nggih, Do pripun? wong brengos. Nggih. Ngoten. Nggih. Sing ora brengosan dene kene sing ora. Cicip panjenengan. Wis, so. Do wong brengos. Nggih. Ada wis manut to, Pak Cep. Dibaleni mana Mas? Iya, Lah, iya ta. bebalane piye? Timbang ra tiga ya nduk manut ae. Sepiro Mas? Lho, iki bocah piye lho bocah iki? Sepiro? Ya. Dawang. Lho. Ayo. Yo. Do wong brengos. Brengos. Ora dibayar sampean engko. Niku lak muni brengos ngadep jenengan kirik-kirik niku. Ayo. Do wong brengos. Ayo. Ganti Sebelahe. sebelahe. Rasane nandang asmara. Ganti Oper selanjutnya. oper.
ya nduk tak keri karo bapakmu. Gantos. Gantos nggih. Terus Iki jek akeh to lho coba. Lanjut. Lanjut. no. Nggih. Wong sitok. Samreng wak mami Sinden gundul. Lho, sing rumangsa sinden gundul sapa? Pak percil sindenmu iku lho. Oh iki ta? Iya, ya. Walan iki ta? Nggih. Ayo entuk Iya, bagian. entuk Ayo. bagian. Mariam Sot. Lah. Mboten sari iki, mboten sari iki. Betul Iku men tak omong. Ini nduk, nduk. Nduk. Bareng iki gak iki. Betul sama. Wis dhewe kok kuwi. Kuwi anu Iku disangoni permen ae sing rasane nambung iki lho. Nggih, nggih. Nggih. besok kapan katekan Ayo. Aja lali lho, wong bringos. Nang wong bringos ya wong jenenge dalange bringosan. Bringos. Lah, kapan karian wis? Manut. kita sampean. Nggih ngoten to Pak Brengos. Iya bener. Saiki mulai bengi iki jenenge Ki Dalang Brengos. umpamano nahkoda Tanpa tanpa prau sasat sara Lendu. Ayo. ing jolotri Cengkoke tak percil ya to. Ayo. Kaget iki kan. Ngenteng kok sampean kok. Kaget. Kaget kabeh. Cak percil. Dalam. Hati-hati ki leren sing duwe lara jantung geblak Nggih, men ala tanggung jawab. boten nasihat sedanten niki. Ngaten lho, Pak. Lagi ngoten Pak Brengos. Nggih. Nggih. Nyidam sari as Ayo Mas, diterusake apa iki mengko langgap napa? Niki langgap mawon niki sekecane pun. Nan. Oh, setiap Nggih. tuh, nggih. Nggih, mengko. Aduh, anu kuwi ben bawa rebab kuwi. pripun? Lho. Sudah tuh. Aku jarak Pak Brengos kok. Dangke. Biasanya muni Brengos tok 100. Nggih. Niki pandemik atau Apa meneh ngusuk bringos iku? Imun Malah bringos, nemen, ya. larang regane. Ini Brengos malah jalu duwe saiki. Lek cak persil iku ora ndek bringos. Boten gadah kula. Nggih. Kula kero. Nggih. Kaya diambung wedhus ya. Ya, Dok. Ayo. Wong Brengos ya. Ora nggih kuwi, ora nggih kuwi. Ayo, Dok. Ayo. Aku kang setya setuju weti nganti saiki
Matur Mbah nuwun, Mbak Nggih. cantik-cantik nun sewu. Pak Dalang, Pak Cip. Nggih. Kripik gedang godhong telo sithik edang paton rata. Bila ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Leres. Bila ada umur panjang, bolehlah kita ditanggap lagi. Wah, nggih. Nggih, siap. Nggih, Pak. tengahne. Pak. Nggih, alhamdulillah Mas Percil nggih. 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 Sampean ini pertama kali Siap. untuk datang ke Kota Pasuruan. Leres. Kapan-kapan mriki malih nggih. Siap. Nah, Kula Pak ngantos. Cip, ini juga memang kita sudah cukup malam nggih. Nggih. Kita mulai mundur tadi tapi ini kita terus terang bahagia. Saya menyaksikan di sini anak-anak muda tadi disebut ini ya. Oh, apa nih Mas? Yogone. Yogone, Masya nggih. Allah, luar biasa ini milenial. Yoga Cipta Laras, Pak. Grup Alhamdulillah. Cipta Laras. Matur nuwun ya. Nggih. Kemudian sindanya ya ono sing senior tapi juga ada yang milenial. Ini membanggakan Mas Percil nggih. Siap. Matur nuwun kapan-kapan wong telu tak undang kabeh. tenang. Nggih. Nggih. Matur. Tahun ngarep lah insyaallah. Nggih. Barang. Belum ada jenengan kula. Ndak 17-an nggo. Yo, nggih. Belasan nggih. Oh, siap. Siap. Insyaallah nanti tak undang lagi. Siap. Ini kita terus terang ini wayangan uji coba. Oh, ngaten nggih. Sekolahnya. Nuwun sewu gosipul. Nggih. Anggenipun nimbali mestinipun Agustusan. Lho, lah. Mun tebeh-tebeh mengke kesupen. Wah, alah, iya Mbak. Lah iya mesti